bang biayi. Jeneng rong sasi ora petuk kok suaramu malah apik to nak aku gumun lah kagum aku. Aku kaget loh mas. Loh aku bangga loh nok. Bangga. Loh atasin gue pacar kayak gini lho bu sopo ora bangga loh biayi. Alah pacar apa jebule ning kono wis dibojo. Sopo to nok. Wong ono giri sopo kaya. Alah kegur kebrontak yo. Oh. Aslinya yo rasa ngojo kok. Aslinya senengnya biar aku tau ya mas. Aku gak ada sadar no yo ora gelem jane. Sonne nek jete nduk ekone ning atuh iso to. Heeh ya Mas enak ya Mas. Kaya son ndek iki Mas. Lah ekone ora iso kaya iki kok nduk. Piye ndek iki? Malah semu R ekone kok. Piye Dir? Tersatur dir cerber masih bersama satur diruar dir cerber. Kuwi sing larang. Wah jan tenang. Lho ekone iki iso R kabeh kok. Masih bersama bener-bener nyemur sarir. Kuwi sing larang Mas. Di atas di atas iki. Nah nelok aku ngono wah. Aku gane rodok cocok tak jaluki nomor HP-ne, Nduk. Terus? Wah, teko mah tak piso iyan. Son kok iso. Iki alhamdulillah JT. Pripun, Mbak? Oke, siap. Saya wih ya nak nyelo sawat awis meniko gantingan wonten cecolo nawolo saking pamprakar sawati coro janjane iki jejibahanipun pepunden kulo bopo mudin ini gegandingan piambia ipun tak sih semeni wonten ing sahasono wingking tak akulah ora popo mbok menowong kerokok diuncal ke kan yora reti tambah-tambah satu sih rapopo yora satu sih satu selawi kan yulubung sinambi suko pari suko wilujeng hak lajeng akan lama hati coro foto keluarga niki setunggal saking Pak Guru sekeluarga angka kalih Pak Guti. Pak Guti sekalian garwa angka tiga Bapak Wartono sekalian garwa Bapak Supari, Bapak Kisno, Bapak Sukiran. Bapak Bu Anis. Bapak Bu Anis ya. Bapak kok ing sampun pikantuk cecolo nyemanggaaken hanya keti pinanganten sarimbit. Alon-alon nok. Bacutke. Do ing huni cari tani ganggu kok aku latihan dhewe kok. Kang Kinar
wajahmu tomo. Pinurwakan bawanipun dandang gulo banjet. Nah, bacet ke langgam enak. Jenang gulo ya mas. Ah, pokok. Jenang gula aja lali karo aku lho no. Biyen susah sapa sing ngancani. Eling ora kowe ora iso turu sapa sing nuroni. Sing nurokke. Piye to Mas? Aja ngono lho Mas. Biyen susah bareng-bareng dilakoni. Eling to kowe nganti ora iso turu sapa sing nurokke. Oh iya, nurokke. Nurokke ben iso bubuk ku lho no. Gandeng akeh pikiran mumet. Mumet. Boboke tak reh-reh tak nyanyekno tak tembangno. Tembange kaya apa Mas? Tembange kaya jane kurang suge, pantunya nih ngono. Oh iya iya iya. Aku kelingan gue aku. Silbagya pakurmatan kunjuk rawuhipun para tamu wilujeng Amir Sani pagelaran seni Campur Sari Banana Sinengguyung JT JT Rental Audio JN Production Professional Video Shooting. Thank you.
gebetanmu elok era mas. Ah aku imbok no. Angger terepol. Angger ngerti anek kowe no tak semangat-semangat ki. Kandhani yo. Iki mau upama kowe gak mangkat no aku yo wegah kok no. Tenan. Lha tenan aku ning omah lapo dadak rene. Oh ngono ya mas. Wong omah panen nok nok. Apa? Panen omah. Panen apa? Mbahku meninggal ya. Iya panennya Gusti Allah ku ya mas. Mbah ponakan. Mbahmu barang tau lah lah lele. Mbah meninggal kok rene biasa ya. Wayai. Diboti mek duite. Mending kono padahal yo beras akeh biyang jane. Terus Mbah Nuwun diajeng Intan Ayu Pratiwi dan luar biasa.